rame-rame rebutan warisan anak putune rame-rame rebutan warisan. Buena Ejo masih bersama Yui Macan Rimba Rimbo. Ayo boleh. Zaman kepungkur ono zaman-zaman buntutan esok-esok rame-rame rebut ramalan. Zaman kepungkur ono zaman-zaman buntutan esok-esok rame-rame loro ramalan. Gambar kucing dikira gambar macan, bengi diputer bengi diputer batu wong edan, bengi diputer batu wong edan. Alah. Ini toh. Ya, jeng Indra. Pimpinane yo. Uluk salam sik. Pimpinane sapa? Pimpinane kula wis to wis ora apa-apa. Wis tak batin. Pripun, Mak? Pripun? Sik. Mas, Di ndi tukang iso ning endi? tukang iso ten mriko. Mas, ben Ojo. aku rada dumbulke, Mas. Dumbulke apane? Mas, Cek. gen Mak Endang rada gedhekke. Gen kula tesih cilik Cilik banget ya. Jeng aturan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Ibu. Nggih. Wilujeng dalu dumateng sedaya para rawuh wonten ing Dusun Kembang, Desa Ngatipura, Kecamatan Dukun nggih. Dalem menika kula sakadang saking Macan Rimba Rebon nggih. Kok rebon? Sinenggi wong kadang-kadang Laura Family dalem menika marak sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya. Nderek mangayu bagi wontenipun adicara ing wekdal dalu menika. Iki redine aku suwe banget ngono. Pak Nuril iki sajake kok lali karo aku ngono lho. Masa toh? Nomere ganti paling ah. Nomere ganti Sing jenengan. ganti lah Pak Nuril uga aku. Mas Agus, Ojo Mas. Bu Agus. Bu Agus wong wedok petotokan ngono lho. Wis, oke. Wis susune menjuluk-menjuluk. Ki lho lah upi ket mau ngekek wae iki lho upi ki lho. Pi, kuwi lho? samanke pi gonmu pi. Samanke gonmu. Ya dikenalke saka sisi loro ya, Pak.
Seko siji apa loro? Loro. Loro ya, ya, ya. Di. Si. Buri dhewe ya. Oi, oi, oi. Masih kebayang. Yo, kebayang. Hah? Malayu. Loh, jare mau seko loro. Ayo iki malah wis telu kok. Kok telu? Malah wis telu kok. Ora mendelik kowe. Aja galak-galak. Jarine gek metu siji ora mesti kok. Siji meneh Bu Endang. Siji meneh. Kae sing klambi ijo kae. Sing klambi ijo Heeh, kae kambine. Yuk Mas, dedengkote Candi Mulya yo. Mas iki digedhekke Mas. Digedhekke. Mas Rian ayo Mas Rian, sepoti Mas Rian. Ayo, Apa gedhekke? kae gedhekke sing ijo gedhekke. Mike gedhekke. Yo. Ayo. Dikenalke ya, Mbak. Sik, nek disawang-sawang ketok wedok tenan iki. Ayo ki. Wedok ana torpedone. Wedok nih ya kuwi suwek kok tekan mburi. Iki apa kuwi? Dikenal Pol sengkone lho, Mbak. Ana guguk jebule liwat. Jebule ning kene kok ana guguk. Heeh. Ayo Jeng, dikenalke. Halo, selamat malam. Nama saya Tia Hewul. Dari Gamol Parimono. Dan tak cek. Sugeng dalu saya mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Mirna. Nek bengi Mirna, nek awan Marno. Ampun. Apa ya? Siapa jenenge aku lali? Bedol. Jare Pak Nuril kok. Piye piye? Nek ora kenal teko panggile sayang. Gak, aku ora ngerti kok lali. Oh, Mas Rian. Mas Rian. Eh. Sical sentamu ya. Alah, teko ngaku wae to Yan. Ora Yan. Pas kae lho. Halah, kepengin we. Cerewet, simen. Yo nyanyi apa? Apa? Santri pekok. Ya. Sik, santri pekok. Nada baji sepiro Mas nada baji? Apa kowe ning ngomong? Ayolah.
Pak Suro kuwi nadane banci semono kuwi. Agus Gateli Agus. Tambuke wis tak tambuke. Agus seneng. Nggih. Satu lagu dari Jeng Narti Santri Peko. Santri Peko. Oh, oh. Banyak Sampean dasar- santri Peko ora? Aku ora santri. Oh kok. iya, apa? Bingung kok, nah, mondok kepiye jajal. Ala ngarani payah banget. Santriwan po Santri po santriwati. santriwati po apa kuwi? Santri beng. Wis, Nggih, sih. Jeng kenal ke loro neh. Lorone Ah. ya. Iki sik biru-biru rada piye ngono ki lho. Biru abu-abu ya loro. Iya, cah loro yo. Mbak Luna geser ke sana. Mbak Luna sama anu. Mbak Luna sama Yes. Mbok. Pokoknya tercantik yo. Mas Rian. Yo Mas Isteng yo. Ayo, Loro tarik neh bareng, yo. Sing bau reksa ngendi kuwi? Ndi? Iki Mbau Reksa kuntilan iki, Oh. kuntilan kabeh, Pak. Bambu runcing. Bambu runcing. Iya, yo. Alon-alon yo, Mas Isteng. Pak Nuril nek kan cetono bambu runcing ya lho. Iya. Ayo, Jeng. Ih. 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 Kaya ular enduk. Yo. Wis, iki pas to dicelukke iki. Heeh. Ya, Yo. yo. Yuk. Iki dikenalke. Iya kenalke dikit Nek Jeng yo. sore sapa, nek esuk sapa. Nek bengi sapa, sore sapa, esuk sapa. Yo, saya sing bengi dikit, nek bengi jenenge sapa, Jeng? Tepakaken nami kula Luna. Luna, kuwi nek bengi, nek awan sapa? Lupi. Lupi, nek esuk Luna. Lupi. apa? Ora nek esuk sapa? Nek esuk Lupi. Lupi, nek bengi, Luna. sore sithik. Lono. Ya, ya siji. Jeng Luna kilem iki tak nakoni iki dikit. Yo, kenalke Jeng. Selamat malam. Ya, Pak Agan nami kula Tiara. Tiara, dek bengi dek awan sapa? Nek awan toro, Mas. Toro. Dadi dek bengi Tiara dek awan Toro. Omahe ngendi Jeng kowe? Temanggung. Wah, kok adoh banget Luna Maya iki kok Temanggung iki. Yuk, arep lagu apa manut? Oh, Mas Iseng njaluk wah kuncar iki Jeng Luna. Ya. Ayo Mas. Liyane lagu Wak Kuncar piye? Apa? Sigar. Yo, sigar dadi piro arepan?
Wis ya Jeng, barisane lagune wajib ya. Yo barisane. Yo barisane Jeng, ditata. Iki lagune wajib langsung telu wae engko men rek. Sak-sak. Pak Dul nanti iki Pak Dul. Oh alah. Pak Dul. Lagune apa ini? Yo, barisane Jeng, barisane lagune wajib. Wis jajal isih do hafal apa ora lagune wajib. Yo, telung sasi ra. Yo. Ayo pro kanca ngawaruana rukune Islam ya iku lima syahadat loro rukun kasiji bisa sirah kelawan ngaji kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat ing apa poso ana ing wulan Ramadan limo gaji kaping 5 gaji namun kuasa. Ayo pro kanca ngawaruana rukune Islam ya iku lima syahadat loro rukun kasiji bisa sirah kelawan ngaji kaping pindhone nglakoni salat kaping telune bayar zakat apa poso ana ing wulan Ramadan limo gaji kaping 5 gaji puasa. Yo, ada badapan gerak, arep-arepan Jeng, Gus, ada badapan gerak, yo. Gus, mirengke kowe kuwi, tak tokke le sekolah kowe angger nunggak-nunggak wae kowe. Yo Mas Arif, apa lagune terus? Wajib gawe lanang wadon lurung ilmu. Wajib gawe lanang wadon lurung ilmu. Ojo liren yen durung rusak kodemu. Ojo liren yen durung rusak kodemu. Sijine Pak Dul. Oke. Ya, telu sisan. Yo, Robiku. Jeng Indang, Robiku. Ora rabimu. Yo. Rabiku asale agawe ana. Rabiku asale agawe ana. Dinamong sunat nulungi maring sedaya. Dinamong sunat
lagune wajib wis ana telu isih telu meneh engko Jeng Endang. Ya. Engko isih telu meneh lagune wajib iki. Wajibe pinten to? Ana 6 kok. Ana 6. Iki sadawa ora to Pak Dul? Wendang, Dalam. bar sak kaset sak lagu dintekke mbok yo luweh. Ya. Yo, kenalke sing endi yo? Kae sing nggo kacamata. Sing nggo kacamata karo sing iki lho. Kae dedengkote Candi Ngawen. Heeh, ya. Yo. Saka Buri. Sekamburi ayo, sekamburi. Eh? Agnes, ayo Agnes. Hey, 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 hey. Ayo main. Yeay. Masya Allah. Wih wedok ya doyan. Ayo bagus. Apa ngapa? Kuda lumping ya. Kuda lumping Mas, Mas. kuda lumping ki, oh dikenal kesik kok. Nama saya Igis. Yo, Gus kenalke dikit. Iki sampe ana dandu jadul malah saya nemen to iki Jeng. Yo kenalke dikit jenenge sapa ndek bengi. Para penonton. Mas. Jenenge sapa ndek bengi? Nek dalu kula jenenge Igis. Iki sing ndek bengi. Ndek awan. Oh, Gus. Sapa? Oh, Gus. Oh, Agus. Apa tanganmu cang-acung ki napa? Tak ketok tenan kowe iki. Lagune apa? Kuda lumping ya, Mas. Ngomong Mas Iseng kae, Mas Iseng ngono. Mas, kuda lumping ya, Mas. Wis siap Teng kuda lumping. Satu lagu dari Mas Iskis Ya, alias ya. Agus Suwil. Kuda lumping. Tanggung jawab Gus. Akibatnya bisa berbahaya. Permainan ini orang bisa lupa diri. Dia main kuda, kita muda pokok. Namanya kuda lumping. Itu kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping. Orang nggak bisa lupa diri. Itu kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping. Orang Tadi eta awak jangan dikasihkan melihat permainan ini karena akibatnya bisa berbahaya. Aduh, ngeri sekali.
Agus kae wis tobat tenan ra tanggung Wis. jawab to Gus. Jaluk kuda lumping kok iso Jaluk ganti kuda dhewe lumping lho. dinehi. Kok ya ora apal. Pak Nuril. Malah lumping dhewe kae. Aku gumun lho. Piye? Kok ya ana demit iso mlebu ngandut kae. Ampuh iki ketempelan candi ngawen kok iki. Ya Des pengen. Oh tak kira pengen. Pengen rapi. Sapa? Oh iya, Ayo. kowe kenalke Ya Ces. Dik cantik. Heeh, cantike Dik iki. cantik. Ah, cantik-cantik tapi berbelalai lho iki. Ya, apa Tenang. apa? Ya, ya. Heeh. Dikenalke jejal. Gitu kan nami kula Rika. Sapa? Rika. Rika. Rika toan. Nek awan Riko. Oh nek awan Riko. Jebulane wanita berdaging tumbuh. Arep nyanyi. Hah? Ya nembung karo Mas Rian karo asisten. Des, ora sah pendonongan iki wong iki lanang iki. Kok arep bentik wae piye ro iki? Oh, tak. Nek umpamane bentik ra apa-apa kok, Des. Nggo namu mek nggo nengen iki ngiwa. Pindho samudra pasangkan tanpa wangenan tresnaku mring sliramu sayang. Ketemu ora Mas Rian? Goleki nada banji pancen angel. Tandaning bulan kang sumunar abyaring tawang yekti sliramu. Iki wis maleh kok. Pindho samudra pasangkan tanpa wangenan tresnamu sliramu sayang. Bulan kang sumunar abyaring tawang yekti sliramu kang dadi lamun. Wajib. Ya Batul teruske lagune wajib. Sik barisane mek ditata dike Batul. Ya jeng kindang disiapke kae. Wes. Pancen payah banget kok nata Agus iki. Gus. Yo lagune wajib yo. Ya Irfani ronte-ronte kembang awan ini mubar-mubar gamilang aja sira mengameno diturut gawuhe pangeran. Ya Irfani ronte-ronte kembang wangine mubiar-mubiar kumilang aja sira mengameno diturut gawuhe pangeran. Monggo lenggah sakedo urip kita ning alam donya ora suwe ora kena semaya. Ya Irfani ronte-ronte kembang wangine mubiar-mubiar kumilang aja sira mengameno diturut gawuhe pangeran. Ya Irfani ronte-ronte kembang wangine mubiar-mubiar gamilang aja sira
Yo. Kita Laura dari Macan Rimba, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari-mari bekerja bersama-sama, mendukung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa untuk derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Iya. Kita Laura dari Macan Rimba, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari-mari bekerja bersama-sama, mendukung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa untuk derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Ya Jeng, kene ke balakmu kae. Iki. Gawa abrakmu. Ayo kok. Ayo. Kono. Kepiye? Iya. Butuh kalah. Iya. Sikro nayoko nanyayai karyo prakarya deng projo tumrago sengkut santo tali wondo manunggal setyo Jampya tinona Sri swaraning kumuro samyor karso ngestu podo rawonya sanata sajuru-juru ngayahi karyo. Wondo manunggal setyo Jampya imana suarane kumuro Jampya rambut arso estu Kodo rawono sanoto sajuru karyo. Ayo. Iya. Ditandai kae. Iya. Iya lah. Iya lah. Iya lah. Tunggal bayakku. Ya. Ayai karyo pakarya projo kumrenggut sangkut Tanto tali wondo manunggal satyo Jampya tinona Sri suarane kumuro Jamyo rebut arso estu Podo rawonya sanoto sajuru Juru ngayahi karyo.
C. Gerengi. C. Oh. Kurang gede ya. Kurang gede, Mak. Kurang gede apa nih wong nek? C iki gede kurang gede. C. Mas jaluk sing gede, Mas, Miki, Mas. Oh, loro C. kabeh sing gede, Mas. Oh, iki. Kok rada kurang marem. C. C. Woi. Ah. C, ana sapa, Pak? Ya, Sleman. Aduh ya Allah. Heeh, piye. Megah pindho sik. C. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dalu. Keluarga, putih iki. Kembang. Oh, kembang ya. Pokoknya kembang Adipura sehat selalu, rezeki lancar sedanten nggih. Nggih, amin. Perkenalkan nggih, nami kula Mitri Ayu Lestari yang selalu disukai para lelaki. Iki rada tukang sithik. Ora isa, Mak. Ya, arep nyanyi apa iki? Sapa, Mak? Apa? Iki jarine jenenge Ayu Lestari to. Oh iya, Ayu Lestari. Ayu Lestari iki. Hah? Apa, Mak? Nyanyi, Mak? Ya yo. Nyanyi nganu, Apa? Rondo kenting, apa rondo kenting. Rondo teles, Mas. Oh, rondo teles. Rondo teles ya. Ah, Aku rondo tapi wis gebes-gebes soalnya. Ah. C. Oh. Yena Aku rada yang mengkilingan Jakarta Wetan ada di manten sepasar kuis begadang.
Lanjut. Iya Pak Nuril. Iya Mas Sopi, game lebune Laura Manut lagune engko Mas Rudi.